Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Ojo iki tenan ora? Ya iya. Nek ya ora apa-apa wong. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih, Pak. Iya no, genduk lintang Kairo. Iki ya saka Kediri sing lagi naik daun. Oh, support musik ya. Nah. Monggo nduk lintang tak aturi jumeneng. Oh, ngono ah. Saurunge Mas TB. Nah. Yo, berpacu dalam musiknya Indonesia. Oke, nah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih. Batuk pilek, Batuk pilek. Nggih, kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia ya, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki, Nduk Cahayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Nggih ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngoten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngoten. Nggih, siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, cilik ngono ya. Nggih, segini. Kira sing jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak sogo untu. Kayak awakmu kelas piro ta, Nduk, ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Nika awet nyinden nika awal nyinden nggih nderekaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA? Nggih. Wah, iki. Ngapunten wau dereng salim, Bapak. Nggih. Mbok lek mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Jajal madhep rono. Pripun? Sawang koringan kaya triplek iki lho iki. Mangan sing rada akeh gen rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih, Pak nggih? Dablek mangane akeh. Wis. Kudu dablek dhisik berarti, Pak. Iya, kudu dablek sik. Iya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Amin. Pangestuipun panjenengan, Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Ojo iki tenan ora? Ya iya. Nek ya ora apa-apa wong. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih, Pak nggih. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden Bu Dewi. Bu Dewi. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih, Pak? Nggih, tumpun iki. Alhamdulillah. Iki anak wedok, Mbak Tata. Ragile. Do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok, Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Tara Jonggrang, Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajegan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD.
Bapak Nono raketang sedelo, ketok suara musike. Bawa Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibakne Kusuma Wijaya. Wijaya. Ah. Monggo. Bawa Nyidam Sari nggih. Boleh, boleh. Nanong. Wah. Nah, cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya, heeh. Rada ngempet sithik ya, Nduk? Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bendenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis ta utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke bar goro-goro medune ya ora dipotong karo sing nganggap. Aku mau bengi awakku panas ngono, Nduk. Sami nggih Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak panas Nggih, gregesi. lha niku tasik wonten bekasnya. Iki berarti infus. Opname nggih Bapak. Nggih, opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ya, terus. Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lagon telu, iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wacane sik pisan. Oh, karek minangkani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending tangan ning ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Dukuh. Ya njaluk gending kangen ning ati. Heeh. Iki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Krisna Waranggana 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo duit, ora usah dipinangkani iki engko. Apa-apa nek duwite ora jalan saiki ya. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesi deman Gerajakan Banyuwangi pepiling gubuk asmara. Wah iya, ya ana duwite ya iki. Ana. Ya, iki sak mene kae iki. Lo. Pinten niku, Pak? 500.000. Wow, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu renek duwite iki kono ora usah duwite. Mah realistis ora wong guyon kok lho nggih. Atur nuwun lho iki sik ditambahi meneh 100 masyaallah. Ganjek sak amplop tak anu sisan tak wacane sisan, Nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Nggih, saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo. Ugi warga Prajekan. Nggih, Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Maaf iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta. Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun mboten sak yuta. Dadi Alhamdulillah. nggih, pun. Terus, Dok. Ya. Ya. Duh dewa Jawa Tengah Walasana mring mami
Besok kapan? Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. Ya rada ngempet-ngempet sithik ya nduk wong jenenge gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas ning ndi sampean? Tanggapan ning ndi sesuk? Pinjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh, nggih. Wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh, nggih. Nggih. Pinjing nggih kalih jenengan to nggih tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali nduk anggere. Saking katanya berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya, terus. Umpama nonah kudo Nanong tanpa prau sasatara ning papatri. Jenengan ugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kan nduk tang. Pundi, Bapak? Menika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Giun. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo kira. Pak Santo. Asmara Santo. Mbak nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as ngoro. Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani. Heeh. Nek tanggal 8 somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Ya. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Tang. Nggih. Gamelan plus musik. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yuk. Kusuma Wijaya katur Bapak BPD. Ya, ya. Bos pito ing taman sari
kasih Nduk Cahyo. Luar biasa. Ngapunten nggih Bapak kalau mengecewakan suaranya. Oh, mboten kuciwa. Ya, wis kesanggupan iki bagaimanapun kondisinya ya tetap maju. Oh, ngono. Ya. Ayo Mas Andi TB, ya kelawan Mas Gandul, ya serampat yo. Yo. Ora, nyambut gawe Rel. Nerang nundung tak dong, yo. Suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawek-gaweke Andik TB. Rumangsane kaya tukokno dolanan. Padha nyambut gawene. Iki. Apa lali apa bejene kanca ya ana yaene kok senane gawe gegeran nyun pamunten macange bulinggo Mas Kangko. Nggih, Mas Gandul. Kowe ngendang iki lagi pisan lho ya. Grup anyar cadangane Denko lho ning kene kowe iku. Lah iya. Kok oleh nyepelekne karo dagelan kowe. Mbok aja ngono lho Mas. Barep piye TB iki pasanganku, ya dulurku. Ngenyek TB padha karo ngenyek aku. Sampeyan nderekke Pak Kangko lho. Kok malah arep mirang-mirangke grup sampeyan. Ngerti ora kowe? Enek paribasan klemben-klemben roti-roti lho Mas. Biyen saiki. Lho rungokno kuwi. Lho, aja ngecek kowe. Tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne, ngomongnya digenahne, jagung bakarane, tanggung perkarane. Lho, ngece malah gremeng karo kancane. Sriuning Mustika Tuban. Nek ora penting ora saweanan. Sarip tambah asa. Dadi wong urip aja gawe gelo. Warok Braja Musti. Alah sogok ala keri. Kok senengane kok ngono kuwi lho. Warok Braja Musti kaya Pringgondani. Lah ngerti ku ya kuwi kok iso. Nyun pamunten lho nggih. Macange. Nggih, pripun Mas Gandul? Lho kahanan meriah kaya ngene. Luar biasa, Mas. Ngendi sing luar biasa? Dalu niki prajekan
luar biasa istimewa. Heeh. Kula niku pun ping kalih teng mriki. Weh, kowe kuwi Pertama di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto ingkang dados lurah tasih Mbah Mantan dereng Pak Timbul. Oh iya. Tese Pak Slamet. Pak Slamet maneh kula apal teng daerah mriki. Heeh. Prajegan niku desa yang ikut Kecamatan Sukorejo. Heeh. Terdiri dari 6 dusun, Heeh. 13 RW, RT-ne 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 784. Sik ta. Termasuk Bu kami tua misteri iku rondo. Apal kula teng mriki? Kaya tuku pegawai sensus penduduk lho to. Nggih. Ngono ki ya ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Be. Banyak TKW ning kene. Nyuwun pamunten malah nyangkut kalih beliaunya Bu Mistri pepundhene awak dhewe. Rondo kuwi nek mok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan mok gawe gelo, apa maneh mok gawe kuciwa nek ra trimo mbok dititipne balai desa. Ben dipangan kami tua. Lho. Kami tua sapa? Kami tua wasi. Alah. Oh ya. Ketua panitia lho kuwi. Senior Pak. Senior. Wah, Kok apal kabeh lho rumangsaku. saking kulino rene Mas, walaupun 2 kali tapi hebat Pak. Ibate apa? Tahun 2018 belum ada niki alun-alun Sumringah. Belum ada. Bener. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul SKP. lurah periode kedua, Prajegan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun sekabupaten Ponorogo. Ya. Tepuk tangan. Prajegan. Rajekan, kena Luar kanggo biasa. percontohan saestu. Tenan iki. Napa maneh nyun papunten. Heeh. Niki acara sedekah bumi. Hah, Omonganmu ya kudu hati-hati. Iki budaya lho. Kowe ning panggonge kalian Pak Kangko lho, Dwijo Kangko. nyapa? Ki dalang kondang, gak dalang sing wis milenial, sing hebat, wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong ki sing apik. Apa meneh arep ngadepi 2 Mei Hari Pendidikan. Seni budaya ki kudu dicane lagi ngoten to. Oh betul. Nyun papunten. Tamongi. Apa? Nyuwun sewu, kowe kok bandingna aku karo Mas Kangko iki karepmu piye? Lho, iki seni budaya disawang ki ketok manis ajining diri saka lati ajining raga ka busana. Disawang ketok pantes Pak Kangko coba sawangan nganggo busana ireng, ketok gagah. Lah sampean lho, wis ora wedaan, kulitane ireng, nggo klambi coklat malah kaya tape Bodowasa. Ngene-ngene lho tak omongi. Justru iki nguri-nguri kabudayaan gitu Pak. Iya no, Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajegan Prajegan. dalam rangka bersih bersih desa. sakmene mbiyane wong sing ora budaya sapa? Lho kok sampean iki kok penganggone mbok sing pantes kaya aku gedhe dhuwur lho. Matamu katarak piye potonganmu sak botol Yakult lho gede dhuwur. Pokoke kok takon ngezoom sing nyuting. Nyuwun sewu, Piye? wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya. Sing ora budaya ku mung siji. Kok iso siji? Dalange ya Mas Kangko. Sik. Kok iso kowe malah iki urusane dawa lho. Harga diri lho Pak, harga diri lho. Heeh. Pripun? Kok iso aku ora budaya? Jenengan kok nesu ngapa? Ya nesu no. Mergo kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Nyuwun sewu, budaya niku kan awake dhewe mung kari jiplak apa dawuhe para pini sepuh. Leres mboten? Ya bener. Paling gak ngestokne dawuhe para pini sepuh. Ya. Ana biyen wong tuwa ki tau ngomong. Ya, no. Sanepan le aja mangan ngarep lawang mundak nolak rezeki. Betul ora? Bener. Le nek mangan piringe aja disangga mundak dadi sangga-sanggonane wong Wong akeh, wong tuwa. wong tuwa. Le nek lungguh aja ning dhuwure bantal. Iya. Mundak udunen. Bener. Sakmene kae sing lungguhe ning dhuwur bantal sapa? Ngaku ora? Sampeyan lungguh ning dhuwure apa? Ndur bantah. Nah, iki jare nindakne dawuhe para pini sepuh ora? Ya nek miturut kuwi ya salah. Ora budaya sampean. Ning nek aku ora dilungguhi bantah, ora nglungguhi bantah, aku iso ngeblak. Yo diganti bantal, bantalnya diganti. Ganti apa? Kompor. Loh, Silinku kok obong nang amuk. Dan kempritik. oh malah Perkara nglungguhi bantah kuwi wis ninggal tata krama uda negara ngono. Nggih,
Oh jenenge wis sanepan tinggalane leluhur mulane kudu diuri-uri padha dene kados bersih desa niki. Ya. Paling ora iki ndongakne lak nggih ngoten. Wis ya no. Ngiras pantes gladiwano kalian warga masyarakat wonten ing Brajegan dalem gandul saking Blora niki kula dongake kagem warga Brajegan tiyang dongane senine ngagem pantun nggih Pak nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Nah, jos iki lho nggih contoh iki lho. Piye Dul? Rungokno iki. Enek ketan wadahi tampah. Wong sak Brajegan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Prajegan. Enek ketan kabeh siji. Apa? Wong sak Brajegan muga-muga kathah rejeki. Amin. Ana ketan rupane coklat. Apa kuwi Mas? Wong sak Brajegan kabeh padha sehat. Amin. Ngono kuwi lho seni. Sampeyan napa saged? Sampeyan napa saged? Contoh Pak. Ya iso no. Napa? Nyang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Piyayi Prajegan muga-muga panjang umur. Oh ngono. Ya tetep iso wong budaya kok wong budaya. Ngono. alah an-an nek kabeh ya iso. Lho, kowe kok nyepele lho. Tuku kapsul. Lho. Kowe iki apa lara apa piye kok tuku kapsul? Sik karo tak mikir. Tuku kapsul katutan genteng. Apa kuwi? Pak Timbul kula rokoke Der. Hei, Senengane kok sponsore wis eneng lho rokok ki. Lho, Salahe tekomu Gary. lho mboten kula niki kula salane mergo kula iku nyemoni pengen benerno jenengan. Kok iso aku salah? Salahku nggon ngendi? Donga gawe Pantun. pantune jenengan apa? Ning swalayan manggone Jawa Timur. Artine Piyayi Prajegan muga-muga tetep panjang umur. kowe ndongakno gawe pantun piye? Pantun. Piye? Tuku ketan kabeh siji, wong sak Brajegan kathah rejeki. Nyuwun sewu, ndonga gawe pantun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Dalang kangko. Nek ngono sampean ra tau mondok, ora tau ngaji. Lho. Sik iki urusane agama lho wong Lho pondok. nggih kula bisa memastikan. Agama ora entuk gidulanan lho iki. Mboten, Hubungane apa? malah jenengan sing gawe dolanan agama. Sik, jangkrik. Wis kok Ndonga gawe parian. ana to kiai alim ulama ning santri dawuh, "Le, kowe sok ben nek ndonga gawe pantun." Eneng ora? Eneng ora kok malah melilik. Yo ora enek ning. Lah, ora eneng ya wis. Jenengan nek ndonga gawe pantun malah malaikat nyatete bingung. Lho. Sik ta, Bil. Lah kok iso kaya ngono iki lho? Lah ndonga kok gawe pantun, dajal ki ndonga gawe pantun. Imam ning masjid apa ora bingung kae? Kok iso? Pas wayah salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Iki salat bare jam pira? Pikir. Lah sing prayoga ki ndongane sing piye? Donga niku sing bloko suta, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, malaikat ra bingung. Oh, ngono. Paham mboten? Paham ya. Ngono kok wis tanggapan larang. Lho. Lho, iki akeh alim ulama lho kene. Lah iki kurang ajar nek iki. Seni kira kena dituku nggo dhuwit, paribasa dijaluk diwehke nek dituku ki larang. Iki niate ki nguri-nguri budaya lagi ngoten to, Pak. Oh iya aku belanono, Dul. Dijaluk diwehke apa kacek 10 yuta nolak kaya. Kowe iki ya mbok aja kaya ngono to, Be. Ya wis tak dongakne nganggo bloko wae. Ha. Muga-muga wong Brajegan sehat seger kewarasan, Betul. murah sandang pangan. Lah. Muga-muga alon-alon sing dibangun iki berkah barokahi. Betul. Bisa gawe kemajuan kesuksesannya warga Brajegan sedayanipun khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma amin. Oh. Lurah mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP. Sarjana akademik pemerintahan. Timbul itu kan bahasa Jawa. Cara Indonesianya kan terbit. Bener. Prajegan terbit seorang pemimpin kados Pak Timbul. Mulane no jenengan nyontoh Pak Timbul ya itu to Mas. Ya wis nek perkara jeneng. Duwijo Kangko kuwi ya jeneng Jawa lho. Putrane Bapak Ki Sukron Suwanda. Iki elek nyuwun sewu Mas. Niki kula mboten ngenyek jenengan mboten. Lah kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh kuwi biasane hebat. Iya. Kaya Pak Timbul ora ana apa-apane. Timbul tok. Akhirnya jenenge Timbul, karirnya Timbul. Iya. Tur jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses. Contoh Percil.
Deni Percil, Lucy Brahman, Lucy Brahman, Pesinden Ponorogo, Iya. Trio Macan. Lho kuwi hebat. Sukses to. Jenengan Dwijo Kangko ora ana kewane elek, Pak. Ora iso mlejit ya. Jenengan nek pengen kondang kula kei tambahan jeneng Tambahan apa kira-kira? Ki Kangko Tekek. Nggih, apik ta? Jadi prajekan ini dalamnya sapa? Kangko Tekek. Apik lho Pak iki, Pak. Ora sing gawe lho iki. Ya apik. Ampun Pak nek iso jeneng agama mawon Pak, jeneng agama. Jeneng Islam. Muhammad, kan pun haji nggih bapake nggih. Ki Sukron Swanda pun haji. Jeneng Arab ya apik lho, Be. Oh, nek Arab iki kalah karo jenenge anakku. Lho, anakmu ya mau jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jeneng Islam. Lho. Sapa, Be? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. celukane. Mokel. Ora nyambung. Urung ana sing duwe Pak iki. Mokel. Omongan kok ora enek isine blas. Paling ora iki harus ada isi, visi dan misinya ra ki ngoten lho. Heeh. Awake dhewe karek nyuntup pangarsa tamane. Belionya nggih menika Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk niku hari pendidikan. Betul. Kados belionya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Kayak nek tembunge Ki Hajar Dewantara ana telu to. Apa? Ing ngarsa Sun Tulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Sing Nek- tak sapa kuwi? Ki Hajar Dewantara. Kowe tau sekolah ora to? Iki sesuk ki hari pendidikan paling ora nek kowe ora ngerti iso nyinaoni anakmu, Be. Kuwi ngarsa apa? Sun Tulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani leres nggih. Ciptaane kuwi Ki Hajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang Kangko Tekek. Lho, Saya nesu. nesu ya. Boten kula niki serius, Pak. Ki Hajar Dewantara niku sinten? Bapak Pendidikan Bapak Indonesia. pendidikan. Kok ngarsa artine? Ing ngarsa Sun Tulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Artine napa niku? Ing ngarsa Sun Tulodo tegese ning ngarep iki kudu iso dadi conto. Bener. Terus sing nomor kalih ing Ing madya mangun karsa. artine Ya ning tengah-tengah kudu iso Memberikan nuruti penyemangat. Penyemangat. terus yang terakhir Tuturi handayani di belakang harus memberikan dorongan dan Dorongan. dukungan. Kayak beliaunya penjenengannya Pak Timbul selalu mendukung geraknya visinya pemuda. dadi kuwi kuncine kanggo pemimpin. Pemimpin. Nyuwun sewu niki kula bantah. Loh, iki aja ngono lho, Be. Sing nyiptakno Ki Hajar Dewantara Bapak, Pendidikan Indonesia. kata-kata ini berlaku nek jaman biyen. Ning sakniki jenengan eling niki 2026. Terus hubungan Kata-kata niku pun boten berlaku. Ing ngarsa Sun Tulodo ing madya mangun karsa Tuturi tuturi handayani. 2026 pun boten kanggo. nek kowe muni ora kanggo sing piye? Sing kanggo sakniki ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tuturi golek rai. Nggih napa boten, Pak? Iki paham masyarakat niki. Sik kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih. Iso Ing ngarsa? buka. Iso buka kudu iso nutup. Betul. Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ya ora lah, Ora percaya. ora percaya. Pagelaran iki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawai anak buah napa mawon? Ya yoga sinden tukang son. Komplit. Komplit iki. Ah. Sing dadi pimpinane Anom Dwijo Kangko. dalang. Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk bondo apa ora ngaten niku jenenge? B. Ayo endo. Ampun Pak, tak belani Ya. Pak. Dalang anane bayarane akeh. Melek suwengi lho, Be. Lah rumangsamu yogoe turu apa piye? Iki yo melek. Dalang ki rekoso, Dul. Rekosane apa sampean teko kene yo gak usung-usung debok. Sampean teko kene numpak mobil plek ning transit diparingi maem dalan unjukan munggah panggung terus dok 80 yuta. Ya apa ora? Dul akeh wanganen, Dul. Tangane iki nyabutno polah, tangane iki polah, Be. Dari masamu tukang kendang iki dekem menunggu piye? Tukang kendang iki yo polah, bayarannya akeh sapa? Akeh Pak Kangko. Numpuk bondo. Sikile kan yo polah, sikile ora mung tangan. Lah tukang jaipong apa remasamu sikile ora polah? Nyuara suwengi. Lah apa sing den sakmene iki bisu kabeh? Iya toh Pak, kaya malah jadi bantah ya toh Pak. Ayo Aku bener bengi iki ora nek bener blas iki. Kowe aja ngono lho. Nyapa? Iki dina sampean, wah iki repot iki. Nyapa? Pak Kangko iki wis mbelani aku. Iki dina grupe kudu aku. Nyapa? Lah kok iso malah kaya ngono sampean? Lah nyapa? Bayaranmu ki melok Pak Kangko lho. Lho
Engko nek nganti gelo atine Pak Kangkong wis sesuk ora dibayari piye kowe? Sorry sing bayari aku ra Mas Kangko, Pak Lurah Timbul. Mas Kangko itu perantara duit saka Pak Lurah diparingke Mas Kangko terus diparingke aku. Ibaratnya Mas Kangko ki maklar mobil. Ora duwe hak sing bayari Pak Timbul karo panitia. Dalang ngaku dhewe rene ya golek duit to. Dalang kok semuk blantik iki lho. Kok sik nek ono nyuwun pangapunten Pak Ya, izin. ya. Dadi ning ngarep kuwi numpuk bondo. Lepas saka pagelaran wayang kulit. Mergo kowe karo aku sebagai bintang tamu tan bedane kalian Mbak Kairo. Kowe karo aku pemimpinnya sapa? Aku. Nah, berarti senumpuk bondo kowe. Lho, ora iso. Mentolo kowe. Ora iso. Kok ora iso nyatane bayarane akeh kowe terus kok. Mergo kowe ora pasangan tetap. Kowe sik magang. Pasanganku sing asli gak budal dino iki. Ojo salah paham. Nek tok kene kalah Pak aku. Ya, ya. Wong dadi Jaya Banjel ki ra entuk protes. Ya. Pun percaya nggih? Ya wis aku nek iki bab iki Kak. Ning sing ning Madya. Ing Madya mangan kanca niki bahaya, Pak. Bayane. Hati-hati nih ana wong ketok apik karo sampean. Hah? Sampean kudu mencermati aja gampang percaya. Kok iso? Mergo unsurnya ana dua. Pengen nipu sampean, kedua pengen rusak rumah tanggane sampean. Ketok apik karo sampean, sapa ngerti seneng karo bojone sampean. Kuwi mulane ana tembung tetembangan bojomu tak silihe niku bayane. Wes nyepele. Hati lho. Wes omonganmu iki kena digugu ora lho? Ngapa? Dupeh Bu Dwi mboten nderek terus mau elek-elek. Lho Budwi. Lho, Bu Dwi iki sarjana S1 lho. Masih digodho model piye? Ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Sarjana seni. Alah, mbek bojoku ya kecil lho. Piye? Bojo kula niku elek-elek titele SPD MMD, Pak. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Wah. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Weh, hebat ora weh. Omonganmu malah koyo welut to, Be. Lah sing terakhir kok iso mau bantah? Lah iki tut uri golek rai. Ini sering muncul saat pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan gubernur, presiden. Iya. Adol swara umpamane jenengan calon. Ah. Pak iki lho Pak, wongku Pak. Wong 100 wis sampean cekelen weh, kayak nyeketan mesti milih sampean. Ya. Engko nek calon neh, nawakno neh. Pak niki lho Pak, wong kula jenengan cekel kayak 50 mesti nyekel sampean. Mulane akeh pemimpin sing gak dadi calon-calon sing gak dadi. Mergo nek nggone tetembangan ana pantune. Pantune piye? Ana tekek mlumpat pager. Karepe. Duit entek dipangan kader niku sing bahaya. Kita elingno iki Mbak Lurah pemeh insyaallah menjadi lurah lagi diprajikan untuk periode yang ketiga, Pak. Ya. Amin, amin. Hati-hati, Mbah. Tekek melompat pager iki lho. Berarti sing mlumpat Pak Kangko. Lah jare Pak Kangko tekek kok. Niku Pak Mangsa kowe. Kudune melu bungah, melu seneng no. Betul. Kahanan meriah kaya ngene. Matur sembah nuwun kagem sedaya warga ana ing brajekan sedayanipun. Nggih. Semoga tahun yang akan datang lebih maju dan lebih indah, semua ditata lebih rapi. Betul. Lah aku ning kamar mandi kecelek. Nyapa? Arep nguyuh kebelet dadak mlebu sing sisih tengen. Ngapa? Lah ora enek banyune. Banyune anggek sing sak sisih tok e. Sing sisih. Lah iya kleru aku. Sisih nek pipis enten bolongane, Pak. Ya. Kudu ngepasne nek ora ngepas beleber teng budi besi. Goreng dadi. Oh, Urung dadi dadakan lho, Be. Nggih. Dadakan iki bot-bote yo diserempeng supaya iso lah dienggo fasilitas untuk teman-teman semuanya. Betul, Matur betul, sembah. Pak. Insyaallah kok tahun ngarep awake dhewe upama rene meneh iki mesti dadi luwih apik pisan. Amin, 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 amin. Berkah barokah sedayanipun. Niki kalih melampah, Pak. Nggih. Kali tetembangan mergo iki pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih. Iki saka Demang Tunggur nyuwun caping gunung. Wah, Nyuwun disikke. sinten niki kang dipun pasrahi? Nah, ya. Ana anu. Nggih, nggih Mbak. Sapa? Congbe apa? Loro ya. Ngerti sindene kok di Budwi mboten nderek. Lah, Ngepaske Be Nyapa? sindene ben 7. Heeh. Supayane wong brajekan oleh pitulungane Gusti. Lho 1 2 3 4 5 6 7. Lambemu nek ngelem eket mau Mbak Iku. Yo mergo iki ngirit anggaran lho. Ora. Ora. Dua ya, dua ya. Dua. Karo mayang ya. Karo mayang mau karo mada.
Gen beda karakternya karo Wanda. Ya. Wanda mana yang Wanda? Wanda nomor 2 dari sini. Oke, Dek Wanda. Beda karakternya. Yo disupporti musik Mas. Gen jumeneng. Peselegan nggih. Mbak Retno Cungbe dan Mbak Wanda Mandalika. Siapa sini? Wanda Amara. Kok kaya sirkuit ta? Yuk, support musik. Oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Ayo sini, Dek Wanda. Istimewa. Grup musik Narendra Musik Entertainment ini jangan luar biasa. Niki pilihannya jenengan tesih legan nggih Pak nggih. Tasih legan sing menika. Kayak semenika sampun. Kowe iki nyapu to iki kok tangan serawean. Kae lo jatamu, Be. Sebelah kono ana kok iso nggone kancane diciyaki Mas. Nah, ngerusoi. Masa aku entuk sinden SH. Saya sarjana hukum. Sonorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok. Ya ampun, ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean aku wis belajar sulap. Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu Nipun. diam ya. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Kako ya. Iya, iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu sulap kanggo Dek Wanda iki lho. Poso malah. Carane ngepek atine wong wadon iki. Sep, sep. Tangane nyuwun pangapunten. Niki? Sep. Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ra Oh, percaya. iya. Kandhani kae. Mambu burung. Urung iki, Mas. Mosok Urung coba bisa. Sup. Stroberi jajal. Oh, iya, Mas. Stroberi tenan. Oh, oh. Mosok jajal. Aku ya sesulap. Kowe iso sulapan kok. Aku sesulap. Makasih Dek Wanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Tetapi wong wedok ayu karo mau ilangno dasi. Mutilasi. Malah Aduh, medeni to. kita nggak usah sulap sayang ya. Iya, sulap. Ngerayu no ngerayu carane piye ayo. Ya Allah, sulap. Nek, Aku nganggo sulap. korek nih. Kowe aja tenten ngono. Kowe tenanan ora Be? Pak, korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho Be. Nek ceklen sulap ngono iki lho. Deleng nduk iki. Iya iya. Apa minyak wangi? Sulap ngene iki Nah, adegan ini lho. berbahaya. Sulap ora genah blas ya. Be, Delengen iki. arep Dadi apa? apa iki? Os. Hup. Ireng to. Lho, Iya. ya terus sulape nggondi. Ayo kita tireng. Dadi ireng. Oh ngerayu aja jage sulap. Lah nek kowe ngerayu piye jajal? Ngerayu piye kowe? Ayo iki napa Pak bawane Pak? Caping gunung. Sampai gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa Karo ganggu kuwi. iki. Siap. Aja ganggu rumah tanggaku. Iya. Joko ya petuke perawan. Aku ya padha karo iki. Lah permasamu aku ora perawan. Lho. Masa nggih? Cirine perawan iki piye to, Nduk? Cirine perawan ki nek dituthuk ki cuthukan saja. Oh, Kok sik. Sik to, sing nyuwara iki ya coba duduk. Kene tak duduk. Ini ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, iki suarane piye? Sing di tanggone to. Walah do turu kabeh to. Takon nutuk kono lho batin wis wis. aku karo iki tak telateni ngene. Heeh. Ya Wis wis. sampe mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mati Sukertone sing mati. Kowe kono bawa sik kono. Dicengkleng iki. Oke. Lek. Saben bengi nyawang Yuk.
persiapan awak sehat to. Wanda. Dalam. Kowe rabi karo iki. Heeh. Sampeyan anakmu iki sak botol aquare lho, cilik-cilik. Kok iso? Bibite elek. Ora kaya aku itu ya. Iya. Bocah, Bibit unggul. kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci ya? Cinta Sayang. be. Kok mendep ini? Cetok. Gegermu sing ndi to? Ya iki ta matane iki lho. Kalau kok mulung kabeh lho. Sik to rumah tangga nggih wis dimatak-matakne kita ora rukun. Mendep rene. Bojomu kayak rasa ngrusui. Jare sik iki lho. Suruh masaku. Aku ning kene. Madhep aku sayang, Oh, madhep aku. jenglenge sing buanter ya. Mas? Iya, terus tok Aja bawa aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah iki ora ono tenagane iki. Madhep aku, Nduk. Ayo. Iya. Yen memaja hamong karo janur kuning Alah, bar iki mesti ngendok. Lho, janur kuning. Piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe? Mosok kena dipan lho. Kok ora kaya kancane ta, Mas? kowe iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek Ada kembang. Ada. Kembang wae weton. Manja. Wis enek kemajuan Wanda iso. Wis iso. Ya Wanda. Gunung. Piye? Mas, aku sing kaya iki Mas ya. Sing tak gendut glek lho ya. Ya. Wis aku sampe engko iso nglegani atiku, tak paringi. Iya. Paringi apa? Alah wis tengok apa rasa nglegani atiku aja takon dosa sabetake stip bantal berlang perlu. Oh, Ya kok malah Malah nyakil. perang cakil ya. Iya iso malah nyakil. Iki bagiane Pak Dalang kok iso. Mas, tak dang Mas. Ora nyuwara kok, Be. Itu kok ora. Kowe ngerti iki lho. Susul. Rungono to. Enak lho, Be. Ya ampun. Kok mosok ora iso kabeh to? Kok malah kaya langsung jumeng gitu. Be. Mosok rumah iso iki. Mosok gak iso kabeh ya. Ya, Sik baleni. Kene. Ora iso. Mbak Kairo jajal Mbak Kairo. akhirnya. Gak muni sing sisae. Ingat ono. Iki lho. Leren sik, rokokan sik, leren. Terkinah ya. Kotot iki mosok bumi. Iki lho wis kolot. Aku wae. Nekat. Ketipu. Matane PC. Tak enggol wek serut. Bosok kowe. Iso diwirang-wirang. Enggol serut. Kok iso mero ngono ya. Salah ora tau melu kowe. Telat kowe banyolan iki. Mbok enggokke to mau. Semangar iso menggok. Wisin dene kowe. Ya.
Pacitan ha kuwi. Deng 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 ah iya deng deng deng. Ah sehat iki. Deng deng deng. Resik kamu nih. Mosok iki kakean, Be. lanang. Matane. Wong lanang bareng muni. Iki lanang. Masa jeruk minum jeruk. Lanang bareng kok muni lho. Mata. Ora enak apa Nyilih lah balekke. Oh iya Pak. Terus titip. Ya, ngono. Panas. Oh. Aja ngesok-ngesok. Kalem-kalem aja, Be. Lemes. Bengi iki seneng aku. Ngopo? Yes, ana sing dapuk kaya Budi Sukron. Sopo? Wi. Kaya Bu Bayu Aji. Ah Bu Bayu Aji karo Bu Sigit. Ya, entakne, Nduk. Panas udan aling-aling caping gunung. Mosok sediluk men lho. Wah, ngono kacek 50 teng nesu. Semangat sayang. Rono rambute kok dionoke barang. Rambutmu ndi yo? Kok iso mlaku terus lho. Sekarane ndi? Wes dangdung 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 dang tak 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 nong tak nong tak nong tak kok maremongan to? Kowe nang kene reyokan mah nguyahi segara. Lah iki ya Kene nggone reyok kok. Iki Ponorogo nggon. belajar ngisi-ngisini. Ket mau kok mlaku wae lho. Ben sehat, Be. Ben sehat mlaku-mlaku kok iya. Yo, dinake tembange. Nadyan wadah
langsung dangdut. Ya. Musiknya Kot. Iki engko gong dibacutke tembang gubuk asmara pamundhut saka perangkating desa Parajekan. Yuk, masuk nduk ndak? Syukur bisa gunung desa Mas Tarno kami acara. Sangat Mas Tarno Santo. Terima kasih. Mas Tarno. Mas Joko bilang kenceng Madiun. Juga ngambil sani. Terus Bandungan